kaya ngene rasane nandang asmara apa ta awakku dhewe do dewa Jawa Tega welas ana mring mami besok kapan katekan wong kang nandang yo ke taman loro asmara duku sumo wilangan songolan kali didam sarias moro Ji semoga ngidam sari katur. Diajeng Fitri. Pripun Mas? Muga-muga Mas Gatot duwe hajat nanggap rukun santosa. J amin. Kapan Pak D? Kapan? Tanggale tak catete. Nalikani ra ing dalu hatiku lan lamen sira wong ayu
Nolidi sambil lakon dan sari itu tidak bisa berkembang dari panjang kami. Beli ini pun cuma kamu kamu tak sama jabatan salah pun wismo kinajan. Yang penting nanggap rukun santoso. Nggih. Wiyagane diwaregi mesti giat. Mesti semangat ya, Mas. Heeh. Monggo lanjut. Ojon lambe sama iku tarang ngerti rasa jroning ati rasa sanjaya wong lanang pertama sayang ya. Loninje kan dilalakon Idam Sari kata